juga Mas Wanto Lentur Sunan Nuwun. Allah asik cok Eni Lestari nggih. Sendu, sadu, menyayat-nyayat hatiku. Alah, apa iya loh. Panyuwunku mring sliramu. Ayo yo. Rungokne tangise ati iki. Lewat ngewanci dalu. Asik. Para sari caso iki nyawa
cakep yuk monggo. Allah. Ayo Mas Komar, Mas Donald. Mas Komar hae Mas Komar. Hae Mas. Mas Komar hae, monggo. Monggo Mas Komar. Hae sik Mas Komar. Hae riyen Mas Komar. Matur sembah nuwun. Hae, lah kula dereng lho, Pak. Marah yo. Ayo. Ngantek gak sidel aku. Bareng sambat bapak Mas?
Donal. Iya, Mas Dona. Mas Mungkin Dona bablaskeun lah, apa? Ninggal katresna. Ya mboten napa-napa, nyambak kowe 5.000. Rasa, gue kowe wae ikhlas aku. Siji-siji gen tak kecol. Mangga ditelaske mawon. Bablaske ninggal katresnan nggih, Mas. Parang sampean pepanggilan. Monggo. Sinuman monggo, sinuman. Mas Kifli monggo. Monggo Mas Kifli. Sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa taun nono windonono tak enteni ing pucuking tresna balung nangka bebasane wong katon Asik.
bablas ke Lewong, all artis. Habis Lewong kita break dulu menjelang setengah 6 yuk. Semuanya berdiri dok yuk, bablas ke Lewong. Arisan. Wol. Ojo lali pabeleku. Matur sembah nuwun. Maji kita. Ayo. Pak Donal. Ayo hae. Pak Supri ta? Lah Pak Donal sing ngendi? Ayo, monggo. Yo yo yo
Aji kita pripun? Telas ke Pak Supri. Niki Pak Supri nggih. Oke. Sabtu pan ditorako ring sliramu kandhae sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati. Oke, matur sembah nuwun.